mulai rego 20.000 30.000 karo sing kualitasnya koyo ori Kang yo. Mbok iki ori mbok gak tapi tembus kabeh Kang. Regoe. Halo, assalamualaikum Kang. Ketemu maneh Kang. Koyo biasa ya Kang yo. Dino iki Kang, Selasa Kang, ono barang sing tas teko yaiku topi Kang. Cuma topi ini gak akeh Kang sing teko Kang. Kepingin ngerti barangnya Kang? Langsung aja let's go. Lah, yaiku barangnya Kang. Jadi topi sing tak spill iku mau Kang, mulai rego 20.000 30.000 karo sing kualitasnya koyo ori Kang yo. Mbok iki ori mbok gak tapi tembus kabeh Kang. Regoe 100.000 men Kang. Tapi tonton dhewe kualitasnya Kang. Pas panjenengan teko ning JP Store Pandan. Jos Kang yo. Sekaligus aku ngumum nih Kang bahwa ono barang sing entek Kang yo. Celana bawahan banyak stok sing menipis alias entek stoknya Kang. Akeh sing kalong misal. Tapi lek kaos Kang, stoknya sik lumayan akeh Kang. Ukuran S, M, L karo XL Kang. Double XL karo oversize ngapunten sanget habis Kang, kosong. Wis Kang yo, ngunae misal ono sing takokne langsung panjenengan komen utawa WA ning HP admin toko Kang. Tapi WA atau DM pas jam operasional toko Kang. Buka jam 09.00 isuk, tutup jam 11 bengi. Lek Jumat buka jam 1 awan Kang, ojo lali. Lek Senin tutup, lek Senin ojo mrene ngapunten sanget Kang. Tiap Senin tutup. Wis ngene Kang yo. Terima kasih. Wassalamualaikum.